Ana randha anyaran Bagasa Ngemeta Yudha sing mati lajeng. Eh, Wawung. Saiki aja sumbar karepmu. Nyatane anak buahmu wis padha babak belur. Woi. Nek perlu pentolane karo penyo. Ayo. Kek padiloro iki kok iso. Kowe ijane krungu taku ora kupingmu. Nggih, Kakang. Kowe lak calon Demang. Nggih. Kowe yo calon Demang. Nggih. Lho padha-padha calon Demang kok gegeran terus. Niku sing marahi. Heh. Ning sampean rasah melu perkara ning cah nom. Niki perkara calon Demang ning kae-kae geger wae. Iki ora perkara ning cah nom karo wong tuwa. Perkarane kowe lak calon Demang. Kowe yo calon Demang lah mongko besuke kowe bakal dadi Demang. Demang iki dadi pemimpin. Heh. Lah pemimpinnya meng geger bedino terus piye? Heh? Ngeten. Piye? Sampeyan iki wis tuwa. Heeh. Ora sah melu-melu. Niki urusane wong nom. Sampeyan suminggir tak tutuk. Ayo kene iki. Iki Demang. Sampeyan minggir. Sampeyan pun lajeng lengser. Ayo jandan ngarep. Ayo. Ayo. Ngopo to? Rene. Ganti ngopo? Kowe yo rene. Kowe nek wis geger ngene iki wis juara ngono kok piye? Aku rak wis meling to karo kowe. Kowe kena dukung. Aku malah setuju. Nenek carane nganggo geger ngene iki aku tidak boleh. Lah kok perkara ne wong lanang mau wedok kira entuk melu-melu. Alah kok perkara ne wedok ora entuk melu-melu piye to? Saiki nek ning opo kowe sing kelangan sapa? Aku dadi rondo ya, Mas. Ya aja dadi. Lah iya. Kowe manut aku apa ora? Aku manut. Nek kowe melu ngene iki untung jowo kowe. Ya aja no. Iso. Ya iki aku tim sukses lho. Tim sukses wong kon mulih kok ya ora mulih-mulih ya ngopo? Nah, iki mau petuk bola-bola. Tok bola-bola iki ya do ngopo iki ngene iki. Ayo do bubar. Malah penderlang-penderlang. Bubar. Aku tak ngerti. Mulih, kowe mulih, kowe mulih. Mulih. Kowe gendang mulih kana. Gaweane gerak kuwi. Ora mulih. Lho, lah ngopo kowe do mulih? Lah, bali riyen. Oh, sampeyan yo mulih. Mulih, mulih, mulih. Mertajaya. Perkara iki lu ndrampung. Cuk dirampung iki. Dadi tak enteni. Aduh, jrek-jrekan nek sing jrebotne iki lho apa ngono lho. Mun aku sampeyan yo mulih. Eh, kleru. Mulih piye? Kleru. Ora tuwe teko-teko terus membubarkan pertandingan piye kowe iki ya? Lah kula niku judeg. Saben dina niku ten ngomah kula gur-gerombolan bocah nom-nom do geger sing arepe patu, sing arepe jotos-jotosan. Ah mungkin ente napa-napa rak nggih kula sing cotho to Pak Demang. Lho dadi bojomu ki mang si anu ki mau sapa jenenge? Kertopati. Kertopati ki mau. Tim sukses e sapa? Calon Demang sitok niki mau. Oh bojomu sing ki mau. Mertowani mau. Eh ngono. Lah saiki kowe teko-teko terus do bengok-bengokne terus piye jajal? Kula niku jane duwe usulan lho Pak Demang. Usulan piye? Ngeten lho. Sampeyan nak yo mau to? Ngerti wong geger ngoten niku mendino. Ora seneng lho. Ha nggih. Sak umomo kula niku duwe rencana ngoten jenengan setuju mboten? Eh, rencana opo? Rencana piye? Kok sik to yuwe dong crito karo aku kok. Apa dhe rencana opo? Rencana piye? Lah nggih niki kula ajeng tak ngetriyen tak kepo wong wedoke sampean ampun krungu sik ku nek dhek setuju kula lagi kandha sampean. Nggih, ngene lho. Dhe nganggo rekor-rekor rencana bareng. Kuwi ya to, kudu sepakat. Kowe ngandani wong-wong desa Muturi kono. Aku tak ngandani wong-wong desa Dadapan. Nek nganti engko wong lanang-lanang kuwi do njaluk jatah bojone. Aja dikek. Oh, dadi yen bojoku njaluk jatah. Aja dikeki. Ora dikeki. Engko kowe kandha ngene. Aku gelem jatah kowe, gelem ladeni kowe. Ning kowe kudu gelem rukun karo desa Dadapan. Wah, ya setuju aku. Eh, setuju. Eh, gelem? Ya. Saiki kandha karo Pak Demang. Yeah. Ten Pak Demang, niki wau pun kulo rembuk. Jenengan ten beri kipi nongko paseksen, ye? Ya. Yeah. Kulo ajenge janji, ajenge sumpah. Kulo ora arep ngladeni bojo kulo. Nek antarane Dadapan kalih Turi niku dereng enten kerukunan. Dadi kowe ora bakal ngladeni bojomu lek Turi karo Dadapan ora rukun. Nggih, yeah. Ngoten. Kulo nggih ngoten. Ah ning sumpahmu ki tenan ora? Oh niku tenan.
Mergo kula timbangane kelangan bojo kula. Bojo kula mesti manut kula. Ya ora apa-apa sager kowe iki kandhamu iki kena diugemi. Nggih, kula janji niku Pak Demang nggih. Ya wis sing ngono. Ono kandhane ono. Wong gonamu ono, wong turu karo dadapan. Aja lali yo dadi kandhani. Yo kok tak kandhani. Ya Pak wis kali sarung. Gawe angel apa-apa larang dina bojoku kudu sing arep jotos-jotosan wae kok malah kudu neratap atiku ning ku nek nganti ora berhasil rak yo aku sing coto lah aku yo kelakon ora enek sing demok iki engko terusan nyapa dengnya dengis iki layu wah, aja mewah ngawah ngono to. Wong gur perkara digetak ngono kok kaya wong nyapa? Mbok ngetak apa-apa ning lakune kudu tetep kewajibanmu. Aku iki bojomu. Usah kudu sedok tengah kok. Nang moro iki piye jane? Wis tak. Lho yen iki wayahe. Lho, eh. Iki paling sebenar. Terus. Yo, jenenge wong lanang iki nek bar perang. Iki lho gairah iki dhuwur. Ngono. Kan ya wayahe lho. Lho jatah. Iya no. Oke nek lawang coba cepetno lawang ngono. Ya rusak. Rusane. Dik. Apa Mas? Mas tunggu timo. Lha iki arep ngerayu kok. Oh iya, aku ngerti. Nyapa? Kowe iki kudu di arep ngopo kowe? Tan bosan ni nyawang wang ayuang lemang reko jenono pisan iki wae tak nggone semangat tanggungku peperangan tenan pengin aku gelem ning aku njaluk opah nembungku aku njaluk opah apa bakal tak turuti tenan ora ngapusi ora bakal goroh sampeyan tak ladeni sedina ping 5 paribasane wow aku gelem waton
wis dirampungke le peperangan, ora sah nganggo perang, sampeyan sing rukun karo mertawani. Lah nek aku rukun ya ora iso. Ora yo nyalon demang kok. Kamu kok calon kuwi ya nyalon demang. Lah saiki sampeyan kari milih abot aku apa abot sing mugeger? Cepet milih. Yo. Yo piye? Tak pikire. Suwen nek mung mikir, pokok aku ora arepe jatah kowe, nek kowe ora manut kandhaku ora geleme rukun. Kowe ora gelem dameke antarane desa Turi karo Dadapan. Aku ora sudi mbok demok. Wah, nek carane ngene iki yo. Bayan. Aku yo kacau. Yuk, tak terputih penjalukmu. Kon mulih ya randang mulih-mulih. Wis hawane sumuk. Duwe bojo ya marake hawane panas. Penake po tak tinggal turu sik ya. Menawa aku turu atine isoh ayem. Toh. Nah wong ya duwene kaya ngene kok. Omah panjenengane jero kono ge ayo. Moh. Kopi. Aku tak kopi kok gawe kopi ngono kopi e. Njaluk kopi. Ya iya. Pengen kopi ya gawe dhewe kono. Piye? Gawe dhewe. Gawe iki kopi kok. Pokoke gawe dhewe. Lah kopine nek ya isih to. Isih. Ning gulane entek. Lah ya tuku. Tuku iki sing nggo tuku apa? Wong ngeki dhuwit wae ora kok kon tuku. Wong masak dhuwite wingi ya wis entek. Dhuwit wingi sing ngeki pira? Lah nganu gaweke tes tawar ya gelem. Nyuda yen ora kena. Gawe o dhewe. Dhewe meneh. Iki ngapa to nyinyi wae. Wong gure ngene kok nesu. Nganti yo wis mulih lho. Nyi, nyi blorong apa piye? Yo ngene lho, Dik. Dik ingi apa piye? Kok angel men to omongan karo kowe iki. Ngene lho Yang. Yang kakung apa piye? Ngene lho Yak Suyak. Kok dijak omongan kok angel ram. Pas mbuh. Mumpung iki iki ya yo wayahe. Wayahe apa? Yo iku dene ngerti kok lho. Aku wis nyambut gawe, mulai nyambut gawe ya gen supaya nek aku iki ketok semangat meneh iki. Lah iya lah. Piye ngono lho? Lah piye to karepmu iki piye? Ayo biasane to nek nganu. Oh. Alah gayamu ora. Ayo biasane lah. Dek. Apa to, Mas? Oh, aja bojok-jokke. Ah kesenengan sing ning pojoke lho. Ngawure. Ya sing ngawur ki kowe. Nggih. Apa? Lah yen perkara
mau mbok yo aja dimasalahke nemen-nemen. Wong aku ki ning kono ki yo mergo aku ki dukung karo sing nyalonke Demang. Yo saking kowe iki sing kandhane angel. Saiki kowe mbok rewangi padudon kaya ngono kuwi oleh-olehanmu apa? Lho. Lah nek yen calone kae iso dadi Demang, kok bakale rak aku kepenak to iso nggo seneng karo kowe. Ngono lho. Mosok ngono kok dadak mbok gawe nesu to, Dik? Pokoke aku ora setuju. Lah ngopo ora setuju? Yo ora setuju. Wong barang ora ngerti tembunge kaya piye dadi gegeran kaya mangkono. Ya yen perkara kuwi ora setuju ya wis ora usah dipikir, sing penting yo wayahe ngedu areng kaya. Eh, ngedu apa? Ya ngedu adate lho, wis angurutan bareng kok kowe iki. Oh, kowe ndek mau ki ngode yen udan riwis-riwis kuwi kowe njaluk. Lah ya iya ta, kanggo semangat lho. Kowe ngerti tembok kae? Ro. Ya kono usek-usekno ngono. Piyuh. Lah kok diusek-useke tembok iki ora ya blubuk kabeh kowe iki ngamurmu. Ini yen kowe njaluk apa-apa tak ladeni? Ah, ya ngono. Aku gelem ngladeni kowe. Lah ya ngono lho, Dik. Ya ning ana syaratte. Syaratte apa? Syaratte kowe kudu pandamen karo bosmu kae. Anu sapa? Anu Tertopati no. Kudu damai. Yo yo. Karo wong-wong kae. Yo yo. Lho yo aku iso lah kono yo ora mungkin gelem kowe iki yo. Yo aku ora piye carane pokoke kowe kudu berdamai. Alah wis ora usah digagas to, Dik. Yo kok ora digagas piye to? Kuwi ora masalah sepele lho. Wong yen kahanan ana apa-apa karo kowe sing rugi lak ya aku. Yo neng kan bakale kepenak to. Ya kale kepenak wong do ngerti kepiye ne. Ayo to aku iki semangat ngono lho, kok aku tak budal nyambut gawe meneh. Pokoke aku ngejokke syarat kuwi. Yen kowe arep manut karo bosmu kono, kowe nglawan karo aku wis tutup-tutup kok. Nggih. Wiwit mau saka ngarepan tak sawangi loyo suntrat-suntrut ora duwe daya blas jan ono apa kaya elu-elu-e ra sida iki wis dadi gedhe perang kudu dadi malah kowe loyo nek kurang jamu omong tak kei jamu waduh dikei mumleh walalah pripun to sampeyan ngeten lho Kang Nek tak wakili ya. Curhatanmu tak wakili. Ingatan. Iki umpama lho, umpama peranganmu dicukupi ngoten pripun? Piye? Dirampungi. Kowe iki omong apa nglindur? Perang iki kudu kebacut wis dadi. Nek laren aku isin wirang. Calon Demang kok mundur, ngono aku kalah kok. Ora sah dutang duting. Nggih. Nek jenengan tutuke kula iso ora iso mboten melu. Dah. Aku ki wis ngragati kowe. Kowe jur kowe njaluk leren bet. Perkara niki apa? Lah niki, niki sing ajeng kula critakke. Omong-omong iki sampean ampun nesu lho. Ceritane ngeten. Riyen kan peperangan. Kula disusul bojo kula. Ngerti? Kok kan muni. Nah, wiwit dina niku bojo kula niku wis ora tau gelem jatah. Arek koso to kula, kamangka wong perang niku kudu lho, ora mung bojomu to. Apa kowe ya ngono? Kowe perkarane mung kuwi. Nggih. Dene peperangan iki cek dibacutke.
kira-kira 5 tahun kula ora iso awur kalih bojo. Bayangno. Dipun ngaten niku. Ning aku ora iso damai. Aku ora iso damai nek aku damai berarti aku luput, aku sing salah. Ning saged mboten saged nggih pun dirampungi mawon perang niki. Kula ya mergo tresna kalih bojo kula. Ning kula ya ora iso ninggal sampeyan. Mulane jenengan niku monggo to dirampungi mawon perangan iki. Gelem aku leren. Ning nyaken kon njaluk ngapura aku gelem. Yen dheweke njaluk damai karo aku teko karo aku tak damekke. Angel. Angel tenan tuturanmu. Sampeyan pribadi to niku lak penderitaan batin akhire kula niki lak menderita to. Oh nggih bener niku. Wong sampeyan nang kene iki minangka sesepuh penasehat. Nah, dadi ana apa-apa ana ing kampung kene iki sampeyan sing kudu kekandhan. Bajane ngoten kudu kula sing menehi kawruh-kawruh kalih. Lah kok sampeyan iki malah gresula sik. Ha nggih gresula to. Ha niki iki cara perang. Niku urung rampung. Lah niku ajeng rampung pripun? Mong kula gawe gelok. Gawe gelok wong omah niki lho. Oh perkara. Lah sakniki kula diwangi nyambet gair wengi awan bengi ndas sikil-sikil nggih sirah. Iso jungkel jempalik umpamane ngono kuwi. Oh oke. Nah, iki tak umpamane kaya ngono. Lek ning omah itu ora nek apa-apane piye? Ora ngono. Sampeyan iki apa sing mampu apa piye? Lah, aja ndelok kesinge. Lah yo nek wujute sampeyan kaya ngene kok yo jek murah banget. Ijeh karep iki sing gedhe aku iki. Oh, sing gedhe ring 17 kok ya. Nek iki nganu kok nggih. Kok do klentuk kabeh iki ngopo ta? Nggih, ngeten lho. Kowe iki kudu sing semangat. Iki cara tarung. Iki durung rampung. Lha kok marah dong klumpuk perkara semangat niku nggih semangat. Kula kalih kanca-kanca niku ya pokoke ora mundur, tetep maju. Nah, nek perkara kurang prabeya gampang. Lho, mboten perkara niku. Nggih, sami kalih jenengan. Niki enten problem, enten masalah. Masalah apa? Liyane enten masalah niku. Apa uang-uangmu direbut karo wong-wonge lawung mboten ngeten lho niki tribagane awake dhewe niku ben dina gegeran terus pripun nek misale kula sak kanca terus jenengan damai ngoten pripun mergane napa lek mboten damai iki dampake ngeten iki sik iki kok ado saka lekasmu mbiyen to mbiyen ki kowe sak kancamu kuwi ngoyak-oyak supaya aku melu nyalon. Lho nggih. Apa wae bakal mbok ujuti, bakal mbok belani mapan sing perlu aku kudu dadi Demak. Nggih. Lha ning bareng saiki kok malah kowe ngajak damai iki terus pe dasarmu apa? Lho, ngeten lho, genakno sik. Niki
masalah ini ku terus tekan ngedi-ngedi le. Masalah apa? Lah sak niki nggih padha ya kula. Kula nek digagas e. Nah, dimoki karo bojo kok pripun? Nah, ya bener to. Lah kok ora dijatah? Kowe ya. Lah terus perkarane apa kok nganti disingkur? Nggih. Nah, oten. Penjaluke bojomu. Nggih, nek umum ora gelem damai, nggih boten diwai. Nggih. Monggo sing jenenge suwargane wong omah-omah. Kuwi nalika anggom tresna karo bojo ora ngono to. Lah nggih, nek bareng kowe ra di wene bojomu terdong klumpuk ngono kuwi. Lah pripun sing ajeng semangat? Semangate pripun? Semangate kan ya ilang. Jane iki ora wong kowe. Lah terus aku ki yo ngono padha wae. Lah ra iya to. Ning saiki yo kuat-kuatan. Loh, kuat-kuatan pripun? Lah semangate nggih pergo niku nek tanpa ngoten yo pripun lho jenengan? Nah. Ning terus kudune aku damai ngono. Iki dadi ngeten mawon. Solusi sing penak ben padha ngrasake ben padha marme. Saiki apa to gunane padha perang antarané kanca karo kanca, dulur karo dulur. Kabeh iki lah bangsane dhewe iki to. Ning lek iso sampean damai, lek damai niku dampake positif. Kowe ngerti apa ora? Iki harga diri. Nek nganti aku mengko damai njaluk pangapura, mesti aku dianggap kalah, aku dianggap kleru, dianggap salah. Kuwi sing aku mau. Lah. Lah. Mas iki harga diri apa Pak Dhe menderita ngene iki? Kudu diperhitungne. Wong kula niku sak ora-orane ya penasehat sampean, malah ora-orane kula ya tim sukses. Gitu. Kudu nyukseske sampean ben menang. Ya wis ngene wae. Nek pancen kowe sak kancamu njaluke ngono. Tak nuruti. Ning aku mengko mau ngomong. Rene kowe iki penasehat. Nah, sing ngomong sampean. Ning nek aku kondisi njaluk ngapura, aku ngoh. Oke. Ya. Jenengan. Ah iya wis. Jenenge alon-alon wae. Okay. Ya. Ya wis. Sesuk. Awake dhewe Pak Mang. Sing penting damai lho nggih. Nggih. Ora damai aku ngundur aku. Mohon pamit. Mang turu karo dadapan wis lupa. Aku ya ora maekani. Jenenge wong duwe karep pengen dadi pimpinan iki kudu duwe watak utawa sifat sing tegas. Ning ya ora kanthi cara gegeran ngono kuwi, Mang. Nggih ngetokke watake wong tegas iki ora kaya ngono kuwi mau. Nah. Nek kowe ora ngajeni aku ning sak ora-orane wong aku iki ya isih dadi Demang. Ngono. Jadi kowe kabeh ya ora ketang pipi ya kudu manut apa sing tak kandhake jalaran kowe ing besuke dadi pemimpin. Lah ya ngono. Ah bener. Iya. Pancen kudune ngoten niku. Kajeng kula niku lek iso lho nggih. Apa to gunane padha padu? Lah, apa gunane padha pengkerengan? Wong kuwi kanca-kancane dhewe. Iya to? Ora nek kowe ya kula wendah wargamu kowe kula sing dadi pimpinan sapa sing dadi Demang kuwi iso yo wekne wong akeh. Lah iya. Nggih, sakniki ngaten Pak Demang. Nggih. Kula manut sampean. Kowe manut. Nggih. Kowe ya ngono. Nggih, Demang. Yen kula niku yen pun maju, iku tu maju. Ning nek perkara niki saged dirampungi, kula manut mawon. Lah iya. Saiki lek kabeh dhewe wis lenggono, ya. Wis lenggono apa sing dadi kaluputane. Mula sok yen ngenekne pilihan Demang kuwi wargamu karo wargamu kabeh ya ben rukun
dadi bar pilihan iki ya ben ora eneng regejekan utawa geger ngono. Saiki kowe gelem rukun ora? Gelem neng nek kon disiki njaluk ngapura mah. Lah kowe, kula teng dadapan pun kondang sugih, kula kan njaluk ngapura. Wah, wirang, wirang banget. Kowe kon njaluk ngapura sik mah. Wirang anggen. Mergo kanggomu wirang. Wirang banget. Pun kepatut kepesek. Kowe ya ngono. Harga diri iki demangke. Dadi lek kowe njaluk ngapura dhisik, wegah mergo harga diri. Niki harga diri nika sugih iki to. Ya iki. Iki rebut bener to. Akhirnya rebut bener lah dadi salah kabeh. Iki jane ora perkara sapa sing gelem njaluk ngapura lan sapa sing gelem menehi pangapura. Ora perkara kuwi jane. Angger kowe iki mletik pikiranmu ya. Besok jadi pemimpin iku kudu iso bijaksana. Ngono kuwi. Dadi ora perkara kok kowe njaluk pangapura jur kowe iki merosot harga dirimu ya ora. Ngono. Dadi wong salah iki saleh. Ngono maksude. Oke, ayo ngono lah. Nggih. Nek rene sing gelem rukun, nggih. Engko kabeh do takon melu aku kompak lho. Lanang-lanang do dicepit kilawang. Nganggo cepet ke lawang iki ya. Tak turuti. Iki niku le Pak Demang. Tak turuti. Iki Demang. Kula gelem njaluk ngapura. Njaluk ngapura ya. Wis ngapura ya. Ampun ngoten kok sampean niku. Ya salaman ngono kok ya. Wong padha-padha demange kok. Njaluk ngapura. Tak kandhani. Njaluk ngapura iki kudu lahir batin, ya to. Ngoten lho. Kanthi salaman, kanthi sing sopan sing santun. Lha rene kaya ngono iki piye? Sampean niku menehi conto wargane sing apik ngoten. Ayo dicontoni ngono. Ngene. Contone iki. Niki ora perkara gengsi-gengsinan. Mergo kula ku yo butuh bojo kula. Kayak sing biru modele kaya anu kae. Janggal ngene. Ha. Apa? Aku njaluk ngapura. Yo, coba baleni ne. Yo. Atemu. Yo. Pertanyaan. Aku rumangsa salah, yo gede pangapuramu mergo aku pengen kau lho kuwi yo. Makmur ning gone. Desaku dadapan. Yo. Ya ngono. Aku yo njaluk pangapura, teknik kabeh perkara wis rampung. Yo, aku lan kowe apike sabdamen wae. Lho, elu iki kok. Apa? Lho, elu.